Lah, iki rek. Pesenanku sudah datang. Wih, mantap jos. Saene gedian iki karo mukaku rek. Iki regane mek 60.000. Paket seafood komplit asam manis. Bu, ya apa ngene iki wis kolesterol kan gak celuk-celuk ta ngene iki rek. Iki isine kepiting, kerang hijau, kerang darah. Oh, jenenge kerang darah rek. Iki kerang darah iki rek. Sama cumi, udang sama lobster. Ono jepitane barang rek. Kate jepiti apa iki yo? Wis. Ono kerang cilike ya. Ono cumi. Ini cumi. Ih. Sik ketiga aku mangan cumi.